Jumat keliling bakal jadi agenda rutin PLT Bupati Meron Rosyadi kanggo nyerap aspirasi masyarakat lan belanja masalah kanganan di desa-desa Kabupaten Cirebon. PLT Bupati Cirebon bakal keliling lan sholat Jumat di masjid bareng karo masyarakat kang dikunjungi saban melakukan kegiatan Jumat keliling. Sejenya nyerap aspirasi, PLT Bupati Cirebon uga ngarep ning kegiatan Jumat keliling mengkue bisa ndelang potensi kanganan lan di duwe desa kanggo seterusnya dikembangkan. Neng kegiatan Jumat keliling sekian Imran Rosyadi ngapresiasi karya lan kreasi bocah-bocah nome, yaitu manfaatakan barang bekas dari hasil karya kang bisa didol. PLT Bupati Cirebon ngarep bisa luwih para karo masyarakat lan maksimal kanggo nyerap aspirasi karo mampu ngembangkan potensi masyarakat Kabupaten Cirebon. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.